Bismillahirrahmanirrahim. Niat ingsun arepan nemuaken nemuaken Anggeni Kurniawan Barya Yusri Wahyuni Suningsi sing dinten puniki minangka raja di raja ratus hari. Ya, ini kanggo pengantene. Bismillahirrahmanirrahim. Pantas din sawang Andeni nyeringan wadon lanang ala si pengantin bukan ibab ni dengan ini bukan ibab ni nyeringan manis mesemi nyeringan karo somai ala gawe bunga aduh ala gawe sumpinge kembang ala kembang wijaya kembang wijaya sing jadi wadon selendang pelangi ala panganggone lirikan Anggeni Ayu Sri Wahyuni dilipu ora bisa kelipu arep mending kita tadi ya Allah singetan mah balik ke ngulon tiwaseda ora sing paling eman dewek babakan mari Bu Sutina Anggeni Sri Wahyuni sing bayari cha sang kuryang maka awalan muda-muda bidayang sumbi lakon mah kula kedanan bos dolar lamun durung bos dolar jadi sawiji mangan lepet mangan sempora enak mangan koci katut kulite ruket mah ditinggal lunga bos dolar lamun durung Anggeni jadi sawiji pantes din sawang sungkinan lana ala pasangan mesme ala karo somai ala gawe bunga alhamdulillahirabbil alamin acara temonipun sampun priyad sampun pragat kali dongane kula kanggo Anggeni Bari Yayu Sri Wahyuni Sunengsi semoga jadiakan keluarga ingkang sakinah mawadah warohmah amin. Amin panjang jodoh amin. Banyak rezeki amin dan juga menjadi pasien yang abadi bahagia lahir dan batin fid dunya wal akhirat amin ya robbal alamin pinter kita doakna uang mabu dengan mama tukaran bek orang rabi kita iya ningan.